monggo ikutan joget. New Chandra Besuk. Spesial buat Susi, dulu-dulu kelapa serta Kecapi nih, kebetulan lagunya lisingan.
kono kuwi monggo ayo joget teni ngoyo ngoyo jumeneng keng napa barang sampun papang nyatane Chandra Basur monggo Pakku ayo joget di sana ya sama ibu ayo monggo Mas Aceh Bapak Aceh ayo ditemani sama Mas Tris pawangi ibu lho pawangi ibu pawangi parani koyo koyo ajarene wong wis mangkat lunga dianteni koyo koyo ajarene wong wis tak kono Lah nggih to, Bu. Kula nek enten yo, nggo sanggup poso, Kak. Kak, nggo sanggup poso ya. Lah kula mboten, Bu. Bu, mesake lho, Bu. Iki mangke masih lagune napa ngersake lagu napa? Niki minggu ngajeng badhe nikah, Pak. Nggih. Amin insyaallah. Nggih. Mboten sapa, mungkin malah kok nyumbang malah. Melepas Joko ya. Alah Joko. Loh, Joko to ya? Joko emang jenengmu Joko. Kae lho Joker e. Bablaske fotomu, Mas. Mas Kepyo, lanjut monggo. Barang sampun pamanggilan
Mas Kepio. Eh, Ci. wonten Pak Aceng. Pak Aceng terus pokoknya Bu. Sebut pokoknya. Wes Bu Aceng. Aji. Salam kenal konco Pak Aceh. Oi. Ganti bojo ya Dik Teki ya. Aduh. Ayo Wang Ayu. Fotomu sing nang HP-ku wong ayu. Tak sawang rinten lan dalu. Andang-andang neng pilingan di padang tok yo tambah elingan. Oh. Rindu-rindu yang aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tak sawang ambal ping sewu saya ngalem nempel neng dadaku. Pak Aceng yang mana, Ces? Pak Aceng, Bu Aceng. Bu Aceng yang menika. Bu Aceng. Aku nyebut-nyebut Pak Aceng, aku takut sama Ibu. Oh iya. Iya, Pak Aceng Oke. terus. Bu Nggih. Aceng. Bu Aceng. Aku salim ya oleh ta? Loh, boleh, Salim menambah boleh. Tak kenalin. silaturahim. Ibu, nggih, niki Ayah. Mas Nggih. Gus Kodam, Bu. Gus Kodam. Nggih. Ini Umi Sumsum ya, Umi Sumsum. Misu tulang. Lah iya. Lho niki HE pundi, Pak? Ibu, HE pundi? Oh, wes, Mas. Aje sampun berkah barokah. Wes ya, matur nuwun. Selalu. Oi. Be oh. Oi. Asik. Ya Dek, Tek. Mas Bagus, ayo. Pak Aris, monggo dikancani. Monggo Mas Bagus. Ketua. Monggo. Asik. Saya belajar, Dok. Salaman. Kira-kira kuat apa ora Mas Bagus ya? Diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga Sembah Nun dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono. Langsung foto dulu.
warna-warna pandawane yen burung seprene wae duka-duka pamunguse trimo burung seprene wae. Nduk tek ya rada kuat sithik. Iso nyanyi berarti nduk. Kan semalam udah belajar, Oh gitu. Pak Tris. Berarti bisa nyanyi. Kuat, mangga. Aku mau kesini lagi sama Bapak. Aku mau sama Bapak. Iya lagunya apa lagi nduk? Teater. Oh, lah kok kabotan loh, Pak. Ya Allah, kabotan tek ngono loh, Mas. Aku sok, aku sakit hatiku ya Allah. Bareng Sebangun kepada keluarga besar Bapak Warti sekalian Bu Parianti. Diparani kaya-kaya jarene kok wis mangkat lunga ati enteni kaya-kaya jarene kok wis teko kono. Berkat barokah Bapak Warti sekalian Ibu ya. Asik. Warna-warna pandawane durung ketemu dewe duka-duka pamuse trimo urung saprene wae. Pak Gali kabeh lho niki. Pak Aris. Pak Aris. Pak Aris langsung tidak mriko mengke beksa monggo. Meleh Pak Mbak Pepi niku pun gangsal lho Pak. Wis jinak, nek karo Teki wis jinak. Karo Pepi lulut. Lagune apa Pak Aris monggo? Nggih, mengke Pak Aris duet kali Ibu Lurah. Luar biasa. Menika anu Pak Tris saking Bapak kala wau ngendikane Bapak Broto. Heeh, Pak Broto. Pakurmatan dumateng priyipun Bapak Broto? Ngagem topi. Lenggahipun? Mriko ngagem Onci. topi. Bareng Ya Dok, sini Dok, Mas Bagus. Semanun Mas Warti, sekalian Ibu ya.